ora popo urun nyatus tuku kopi kidul kono rasah jujul jalu ana rokok limo yen wis ngumpul ayo wiwit ura-ura kalau kae bulan lintang awe-awe piye wong kahanan kaya ngene ngejak dek aku ringku semudi nek jak nonton kepiye leku mangsuli jaman iki rande duwe ojo ngimpi ngejak putri sing ayu kaya Sri Kandi wis laleno kakasan sing rupa-rupa aja lali kita arep ura-ura ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning klong aja ngantuk yen lenembang durung rampung ora popo urun nyatus tuku kopi kidul kono rasa jujul jalu ana rokok limo yen wis ngumpul ayo wiwit ura-ura kalau kae bulan lintang awe-awe wong kahanan kaya ngene ngejak dek aku rindu semudi nek jak nonton kepiye leku mangsuli jaman iki rande duet ojo ngimpi ngejak putri sing ayu kaya Sri Kandi laleno kakasan sing rupa-rupa aja lali kita arep ura-ura ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning klong aja ngantuk yen lenembang